fi sifatil wudu'i tetep ing dalam nerangke tetep ing dalam sifatil wudu. Kala ndika sapa Abdillah bin Amr. Summa masaha nuli masah utawa musab. Kira sini kelawan sehari yang kita Mustafa yang Nabi semasa nuli musab seorang Nabi kira sini kelawan Kanjeng Nabi. Wa adkhala lan manjingake sapa Kanjeng Nabi isba'aihi ing driji loro ning Kanjeng Nabi as-sabahataini kang driji penunjuk fi udunaihi ing dalem kuping loro ning Kanjeng Nabi wa masaha lan masah musab sapa Kanjeng Nabi bi ibhamaihi kelawan ibu jari ke jempol loro Kanjeng Nabi dhahira udunaihi ing dhahir utawa njobone kuping Kanjeng Nabi. Akhraja wis ngetokake ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud lan Nasa'i lan Imam Nasa'i wa sahaha lan nganggep sahih ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah hadis sing nomor 33 niku ijik nerangake masalah sifat wudune Kanjeng Nabi. Nalika wudu ning kene disambung masaha bi ra'sihi wa adkhala isba'aihi. Dadi masuk kepala iku karo adkhala isba'aihi as-sabahataini fi udunai. Nglebokke driji penunjuk loro ning telinga ini terus ibham jempol loro niku ning jabane, ning jaba kuping. Dadi ning sak mburi kuping ngono. Dadi sebasuh ngeten. Dadi sing iki ning mlebu ngeten, sing iki ning jabane. Al-makna al-ijmali, makna secara ringkas atau global. Ya tadammanul hadis bayanan li sifatil wudu wa idahi ma lam yakun muwaddahan fil ahaditsis sabiqah bi tariqatin wasfiyah limashil udunaini bil kaifiyah al mabniyah allati turina mashahuma zahiran wa batinan bima in ghairil ma'il ladzi masaha bihi ra'sahu li hadisil Baihaqi. Hadis di sini mengandung penjelasan tentang sifat wudunya Kanjeng Nabi dan menjelaskan apa yang belum dijelaskan di hadis yang dahulu dengan jalan pensifatan wudu limashil udunain untuk mengusap kedua telinga bil kaifiyah al mabniyah dengan cara yang ada tuntunannya atau yang didasarkan pada hadis allati turina yang memberikan kita atau menjelaskan, memperlihatkan kepada kita mas'ahuma bagaimana Nabi memasah kedua telinga tadi zahiran wa batinan, baik yang luar ataupun yang dalam. Zahir luar, batinan dalam. Bima in ghairil ma'il ladzi masaha bi ra'sahu, dengan air yang tidak digunakan untuk mengusap kepala Nabi. Li hadisil Baihaqi, karena berdasarkan hadis Imam Baihaqi. Iku makna ijmali. Fiqhul hadis, pemahaman saking hadis di atas, pemahaman dari hadis di atas. Bayanu sifatil wudu ma'aziyadati mashil udunain, penjelasan atau menjelaskan tentang sifatnya wudu, tata caranya wudu, disertai tambahan mengusap dua telinga, zahirohuma, zahirnya, luarnya, dan wabatinahuma, dan dalamnya. Wal jumhur ala annahu sunnah, ulama jumhur berpendapat mengusap dua telinga itu sunnatun. Jumhur berpendapat mengusap dua telinga itu termasuk perbuatan yang sunnah. Wa qala al-Imam Ahmad, sementara Imam Ahmad berpendapat innal udhunaini minar ra'si, sesungguhnya dua telinga itu termasuk hitungan kepala. Fayum sahani ma'ahu, maka kedua telinga itu dibasuh, diusap
dengan wujuban ma'ahu li wujuban liqaulihi sallallahu alaihi wasallam. Diusap bersama mengusap kepala. Jadi nak pas usap kepala langsung sekalian kedua telinga menurut Imam Ahmad. Karena Imam Ahmad berpendapat kedua telinga itu termasuk dari bilangan kepala. Itu secara wajib. Jadi masuk telinga itu nak cara Imam Ahmad wajib, nak menurut jumhur sunnah. Ada dawuh Kanjeng Nabi al-udhunan minaroksi. Ana ngendikan Kanjeng Nabi iku al-udhunan minaroksi. Kedua telinga itu termasuk dari kepala. Rawahu Ibnu Majah, hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Terus fikih hadisnya ten mriki niku menjelaskan tata cara wudu, ada tambahan bagaimana mengusap kedua telinga, baik zahir luar ataupun dalamnya. Lah hukum mengusap dua telinga itu nak cara ulama jumhur itu mengatakan wisunah. Tapi Imam Ahmad mengatakan itu wajib. Dasarnya karena Imam Malik menganggap dua telinga itu termasuk dari bagian kepala berdasarkan hadis. Jadi para imam itu berpendapat mereka mesti ana dalile, mesti ana alasannya. Jadi kadang imam satu mengatakan ini tidak wajib karena mereka juga punya dalil. Imam satu mengatakan ini wajib, mereka juga punya dalil. Oleh karena itu mau apal hadis doe tapi tidak memperdalam masalah fikih, ada malah bingung ke wong nek mung hadis ini. Mereka istimbatul ahkamnya itu belum sampai, ora iso. Nah sing iso yo ahli fikih memang orang tafaqquh fid din itu. Nah, menurut Imam Ahmad nek kedua telinga itu termasuk dari kepala, maka mengusapnya itu termasuk wajib. Jadi nek menurut jumhur tidak wajib, nek menurut Imam Ahmad wajib. Nah ini mengikuti Imam Ahmad ya seluruh pendapat Imam Ahmad dipakai. Orang yo aku ngusape kepala anut Imam Syafi'i ya, nggak ngopo ngusape kepala Imam Syafi'i sithik wae. Terus engko membatalkan wudune anute Imam Ahmad repot dengan campur aduk. Imam Ahmad mengatakan ora batal mek wong Imam Syafi'i batal. Nah Imam Ahmad ada yang apa jenenge memasuk kepala itu semuanya termasuk telinga iki lho ngene ya, telingane sisa. Ini wajib ngusap kedua telinga. Niki fikih hadis saking hadis nomor 33. Dan enten sing janggal mboten niku. Niku tambahan keterangan sing wingi. Ya bos, ana sing janggal berapa bos? Ketemu pisan kita berapa bos? Alhamdulillah. Banyak Bapak. Itu banyak. Anyar temenan ora? Anyar temenan ya. Kak Kim ki golek iki. Kan. Ayo murah. Ya udah ketemu. Oh ingin enggak doang. Ini kan piring. Ngene iki. Ana sing jengkel prak kan Pak Bos. Sing kita. Nang batire orang maca, ora ana tulisane. Ternyata al-hadis surabi wasalasun, hadis yang nomor 3 sekawan 34. Wa an Abi Hurairah lan diriwayatake saking Abi Hurairah. Kala ngendika sapa Abi Hurairah, kala wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza staiqadha nalikane tangi sapa haduku salah suci sira kabeh mimmanamihi saking turune ahadiku. Fal yastansir mongko becik njebresno sapa sira salah suci sira salasan kelawan ambal ping 3. Fa inna syaitana karena sak temene setan iku ya bitunginep di penginapane setan kuwi ning irung. Ala khaysumihi ing atase janur irunge pucuk irunge wong muttafaqun alaih. Hadis sing nomor 34 niki narangake diriwayatake saking Abi Hurairah Kanjeng Nabi nanti ngendika nalikane salah sujine awakmu iku tangi saka turu kon jebreske irunge. Wes ngeten iki. Ping 3. Mergane alasane ning kono setan iku nginep ning kono. Nginep ning kono pucuk kono iki.
ku hadise. Al makna ijmali makna secara terglobal utawi ringkese. Asyaitonu yajri min ibni Adam majrad dam. Fayatasallatu alaihi fil yaqdah wan naum yajlisu ala a'la anfi. Setan niku lumaku ning nggon anak putune Adam niku mlaku ning nggon dalam getih. Dadi aliran darah itu gawe liwat setan. Terus fayatasallatu alaihi fil yaqdah. Dek iku manggon ning kono bersemayam manggon ning nggon aliran darah iku ning nggon kondisi menungso kuwi tangi mbuh kondisi menungso kuwi tertidur. Ya layat slisu ala anfi. Dek tongkrongan bahasane tongkrongan jegong ning nggon pucuk irung ngene iki jegong dek iki. Li'annahu manfadul qalbi. Alasane mergane pucuk irung mau iku dadi jendela ati, dadi iso mlebu ning ati ning kono ceritane. Walaysa lahu ghalqun kal udhnain. Irung iku ora duwe penutup kaya kedua telinga. Walihada kanal anfu maq'ata syaitan. Mergo apa jenenge irung iku dadi manfadul qalbi, mergo iki kanal anfu maq'ata syaitan. Irung iku digawe tempat jegongane setan. Nek wal udhunan wi dadi panggonane mahalla baulihi, panggonan nggon nguyuhe setan. Dadi jegong iki ning irung, nek pak nguyuh mlayu ning kuping. Ngene wae. Kama jaa fil hadis bagaimana telah datang dalam hadis. Wali anal anfa yang kedua karena hidung majma'ur rutubah. Nggon panggonan kumpulan. Dadi irung iki nggon panggonan kumpulane kotoran. Jadi tempat pembuangan akhir. Pokoknya tempat panggonan sing kotor-kotor kaya ingus, uber dan lain sebagainya. Wadhalika mimma yuwafiquhu lan. Nah, panggonan sing kotor-kotor iku senenge nih setan, mimma yuwafiquhu sing disenengi setan iku ngono. Wa ilaju tardihi. Nah, obat kanggo ngusir setan. Tata cara ngusir setan ku al istinsan, jebreske bres ngono iki metu dhek kerengkangan orang. Liyah ruja khasi'an dalilan supaya dhek metu terusir dalam kondisi terhina, diusir gampangane, dijebres terjengkang orang. Niku makna ijmal ini ya terus niku. Fiqhul hadis, terus yang bisa diambil dari hadis tadi, pemahaman yang bisa diambil dari hadis, masyru'iyatul istinsar ingdal istiqat minan naum. Disyariatkan untuk jebreske irung ketika bangun dari tidur. Quyida binaumil lail dan dibatasi dengan tidur malam. Kama yufituhu lafdu yabitu. Nah, dibatasi jebreske mau iku disyariatkan batese nek turu bengi, nek awan berarti ora. Nek menurut hadis iki. Wal jumhur ala annahu mandu. Ulama jumhur berpendapat jebreske irung mau iku dihukumi nadab utawa sunah. Liqaulihi lil a'rabi karena dawuhe Kanjeng Nabi marang wong a'rabi tawadhu kama amarakallah. Wudu sira kaya oleh perintah sapa Allah marang sira. Wa dhahaba ila wujubi Ahmad. Kembali lagi Imam Ahmad berpendapat wajib. Wa jama'atun dan segolongan orang. Ya, Imam Ahmad dan jamaah golongan orang mengatakan itu wajib. Akhdan bidhahiril amri karena mengambil dalil dengan zahirnya perintah. Jadi perintahnya ning kono kan fal yastansir salasan. Ning kono lamil lam amar. Padahal ning kono jenenge amar kuwi perintah mesti nunjuke ning nggon wajib. Tapi nek jumhur mengatakan itu sunnah, tidak wajib. Karena ngendikane Kanjeng Nabi padha tawadhu kama amarakallah. Hadis itu woni. Niku fikih hadis. Jadi pengalaman pendapat para ulama. Satu hadis saja para ulama terkadang mereka berbeda pandangan karena satu mungkin ada
dalil lain yang menguatkan, yang satu ada dalil lain yang menguatkan. Karena wong kudu kon padha niku ya engel. Mesti beda. Kudu Kudu sing engel, kudu beda. harus beda. Mulane la yungkaru al-ikhtilaf walakin yungkaru al-ittifaq. Nek kesamaan apa jenenge niku kesepakatan itu diingkari. Nek perbedaan malah tidak diingkari. La yungkaru al-ikhtilaf walakin yungkaru al-ittifaq. Nah, ujuk-ujuk kumpulan, ujuk-ujuk wah iku ngene wae kabeh kembali iki ada main iki. Kita wis ditelusupi saurunge maring. Ngoten ta Pak. Kita jenenge kan beda-beda. Wong siji kadang saiki muni ngene ijo engko muni abang kok. Meneh wong pirang-pirang. Nah, jadi la yungkaru al ikhtilaf walakin yungkaru al ittifaq. Ya Bos, ada yang janggal, Bos. Ana yang janggal, Bos. Kok kecepatan macane, Bos? Rada remeng-remenge dadi rada nggliambiar. Mbon iki ora ana teruske. Al hadisul khamis was salasun. Utai hadis kang nomor 35. Wa anhu an Abi Hurairah. Lan saking Abi Hurairah idza staiqadha nalikane tangi sapa hadukum salah sujine sira kabeh minaumihi saking turu sira kabeh. Minaumihi saking turune ahadikum. Fala yaghmis mongko aja ngeclupne sapa hadukum yadahu ing tangane ahadakum fil ina'i ing dalem wadah hatta yasilaha sehingga ngumbah sapa hadakum ing tangan salasan kelawan ambal ping 3. Fa innahu krana sak temene kelakuan, krana sak temene wong sing turu mau iku layadri ora ngerti sapa ahadukum aina batat, aina ana ing ndi batat nginep apa iya dahu tangan lorone ahadukum. Ya dahu dale ana alife para Bos. Nono berarti ya duhu. Aina batat ya duhu. Mungkin iki salah cetak. Ngen sing njenengan nganu enten ya duhu napa ya dahu? Ya duhu. Ya duhu nggih, bener salah cetak niki. Kula mboten nyalahke hadise tapi nyalahke cetakan ini. Kemungkinan cara urut-urutane kedudukan kudune ya duhu. Nek ora ana alif, nek ana alif berarti kan mustasna tasniah. Jadi hadis sing nomor 35 niku tetep saking napa jenenge diriwayatke saking Abi Hurairah. Nalikane salah sujine sira kabeh tangi saka turu, aja pisan-pisan langsung sampe misale Pak wudu utawa langsung Pak rahut, tangane langsung dilebokke ning wadah sing ana isine banyu. Aja. Sadurunge dikumbah sik dicuci ping 3. Nah, mergane apa ning kono mergane wong iku mau nek turu ora ngerti tangane ning ndi wae. Bahasane alus, ora ngerti tangane ning ndi. Sebut tau terusur. Aduh. Memang kayak keterangan ning ngisor iku. Al maknal ijmali. Makna secara ringkas e. Ringkase maknane ngene. Idza namal insan la yadri an nafsihi fala'ala auratahu tukshafu fin naum fataqa'u 'alaiha yaduhu. Nalikane manungsa tidur, ketika manusia tidur dia tidak tahu tentang dirinya itu berbuat apa. Mungkin saja auratnya pas tidur terbuka. Terus tangannya itu menyentuhnya. Waqad haddana asyari al-hakim ala ghaslil yadain, sungguh syariat atau Allah atau Nabi. Biasanya ungkapan syari itu nek ora Allah ya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi memerintahkan, menganjurkan kepada kita ala ghaslil yadain untuk mencuci kedua tangan salasan ingdal istiqot. 3 kali ketika bangun tidur, istiqot minan naum. Sebelum qabla idkhalihima, sebelum memasukkan kedua tangan kaki al-ina pada tempat air. Siyama naumal lail, apalagi lebih-lebih tidur malam. Nah, tidur awan wis rada kira-kira apa meneh kok turu bengi wis ora ngerti-ngerti. Saking anteng. Niku makna secara global ngoten.
Dadi menungso iku nek turu wis ora ngerti pokoke sing dilakoni apa. Turu karo sing wedok iso nglindur wong wedok liya apa nek papri. Ditakoni sampeyan iki nyeluk-nyelukke sapa? Ya mbuh mau keleleh. Wong turu kok ditakoni ora kelingan. Padahal tangi iki yo kelingan mau sing tak diceluk iki sapa iki kelingan. Sekarang men ora perang yo ora ngerti mau sapa. Ya kan wong wedok iki kadang Aslinya awal wis chattingan. wong wedok iki kadang kene ngimpi ke yo diseneni kok. Ngimpi kan ora sengaja. Ngimpi yo sapa wae iso mlebu lho kan. Iki diseneni yo tau seneng. Ya ini nek wong turu ki ora ngerti priye-priye ra terkontrol. Ya oleh karena itu syariat atau Allah itu memerintahkan wong nek turu iku bar tangi turu kon ngumbah tangane ping 3 sadurunge dilebokke ning wadah. Apa meneh turune kok waktu bengi. Waalaikumsalam. Gini. Enggak. Terus ke fiqhul hadis, pemahaman saking hadis niku, pemahaman dari hadis di atas. Al-awwalu an-najasatu idza waradat 'alal ma'al qalil tunjisuhu. Najis ketika dia itu masuk ninggon air yang sedikit, maka najis itu akan menjadikan air menjadi najis. Sing nomor loro asani al-farqu baina wurudil ma' 'ala najasah wa wurudin najasah 'alal ma'. Perbedaan antara air yang wurudil ma' 'ala najasah, air yang didatangkan kepada najis, air dikelekke ning najis, disiramke ning najis, utawa najis yang dicemplungke ning banyu iku ada bedanya. Li'anna Rasul naha an iradiyatihi. Karena Rasul itu melarang mendatangkan tangannya atau ngeclopke tangane alal ma pada air. Wa amaruhu bi iradil ma, sementara Nabi itu malah memerintahkan untuk mendatangkan air kanggo banyu, dadi kanggo tangan. Banyune ditekake nyiram tangan. Nek tangan sing dicelupke karo banyune sing dikebyurke kan beda. Niku ada perbedaan. Al farqu baina wurudil ma' 'ala najasah wa wurudin najasah 'alal ma'. Asalis nomor 3, istihbabu ghuslil yadain salasan. Disunahkan ngumbah tangan, membasuh kedua tangan 3 kali. Wa huwa madhabul jumhur, dan itu menurut ulama jumhur. Wa qala Ahmad bi wujubi ghuslihima. Kembali lagi Imam Ahmad berbeda pendapat dengan jumhur. Beliau mengatakan wajib ngumbah tangan 3 kali indal istiqat naum, ketika bangun tidur. Wa khassasa dzalika bi naumil lail. Lebih-lebih atau Imam Ahmad mengkhususkan tadi dengan tidur malam. Luweh-luweh tidur bengi. Apa meneh kok turune bengi. Akhdan min qaulihi, karena mengambil dalil dari firman Kanjeng Nabi utawa ngendikane Kanjeng Nabi batat. Dadi ning kono ana istilah aina batat. Nah, nek mriku batat iku maknane nginep. Jenenge kata-kata nginep iku bengi. Turu ra turu ki jenenge nginep ki bengi Kang ini. Oh sampeyan nginep ben aku tak terus dilungguh padahal jam 2 awan. Yo urung nginep arane. Mulane iki jeline para mujtahid itu satu kata pun bagi mereka itu akan menentukan satu hasil ijtihad. Ijai aina batat berarti bengi ya, khususnya bengi. Wa nahyu indahu litahrim. Menurut Imam Ahmad, larangan di situ, larangan la talmis yadahu. Larangan ning kono iku menunjukkan keharaman. Fi khususil istighraq minal maut, khusus dalam masalah bangun dari tidur. Wa indal jumhur, sementara menurut ulama jumhur annahyu lil karohah. Nek menurut ulama jumhur larangan di situ hanya untuk kemakruhan. Li'annahu 'allala dzalika bihtimalin najasah. Mergane ning kono ana kata-kata lihtimalin najasah, kemungkinan tangan tadi itu
kena najis. Ada kemungkinan. Jadi nek kemungkinan wal ihtimal la yaqtadi at-tahrim. Nek bahasa kemungkinan itu urung pasti. Bahasa kemungkinan itu berarti tidak menentukan keharaman. Nek menurut ulama jumhur kados niku. Bahasane kan fa innahu la yadri. Jenenge la yadri ku iso iso ora. Itu kan kemungkinan maknane. Maknane kemungkinan. Kemungkinan iso kena najis, iso ora. Jadi larangan ten mriku, larangan ning kono menurut ulama jumhur karena ada kata-kata kemungkinan, ihtimal itu mali ora tahrim tapi karoha. Tapi nek menurut Imam Ahmad ning kono lanahi li tahrim. Perbedaan mereka para ulama. Arabi nomor 4 yang keempat pemahaman dari hadis niku al-akhdhu bil ihtiyat wasti'malul kinayat fima yastahyi min at-tasrih bihi haitsu lam yaqul ar-rasul alaihi salam fala ala yaqwa ala duburihi aw nahwi dzalik. Al-akhdhu bil ihtiyat, kita mengambil dengan yang hati-hati. Sing hati-hati sing ihtiyat mana? Yang ihtiyat. Sing ihtiyat yo dikumbah sik tangane bae. Pokoknya dikumbah lah. Terlepas kuwi makruh ataupun haram, kita ngambil sing gampangnya dikumbah wae lah. Dikumbah. Wasti'malul kinayat, dan menggunakan kata-kata sindiran. Itu rasa langsung diceplos ke. Ini kata-kata kinayah, kata-kata sing sindiran. Fima yastahyi minat tasrih, ketika sesuatu itu nek dijelaske nganggo bahasa sing sharih itu akan menimbulkan perasaan isin lah. Orang-orang jahil lah nyebut langsung cara bahasane kene kok nyebut langsung ning nggon silite ngono-ngono apa kan yo rada saru lah bahasane ngono. Nek batat ya dengan penak. Nah, aku tak contohkan mergo kudu tak contohke nek ora contohke kok dibahas karo Susanto. Mungkin haitsu lam yaqul ar-rasul alaihi salam, sehingga Rasul itu tidak menggunakan kata-kata fala'ala yadahu. Orang muni Kanjeng Nabi ku ora ngendika fala'ala yadahu wa qata ala duburihi. Mungkin wae tangane iku malah ngemek. Silite kan orang muni ngono. Oh nah widale yang serupa dengan itu. Aku yang maca kitab kuwi bar mulane tak ceplos iki ngono. Maknane dubur kan memang kuwi. Nek kubur beda macam-macam itu. Oh, bubur kacang hijau. Al-khamis sing nomor 5. Jadi fiqhul hadisnya sing nomor 5. Talabul tizamil adab ma'al kitab was sunnah wal ihtirasi amma yunafi dzalika minal mujun wa adamil imtisal wa istihza fi tafahumi qawli aina batat yadak. Dan berikut ada pelajaran masalah untuk selalu menggunakan adab tata krama. Jadi tolabul iltizam, selalu beradab ma'al kitab wa sunnah, serta kitab Al-Quran dan sunnah. Wal ihtiras amma yunafi, dan menjaga dari hal yang bisa menghilangkan menghilangkan adab tadi. Jadi menjaga dari sesuatu yang bisa menafikan al-adab. Minal mujun, dari bersendau-gusuran, wa adamul imtisal, tidak melakukan perintah atau anjuran saka kitab karo Quran. Wal ihtiza luweh-luweh kok ngece. Fita fahumi qaulihi, dalam memahami ngendikane Kanjeng Nabi aina batat yada. Jadi ning kono men tolabul iltizamil adab. Wong iki yo diceplaki kan ya. Kanjeng Nabi pun menggunakan bahasa yang beradab lah, halus. Enak batat ya, orang langsung tuh fala'ala yadahu waqat ala duburi kan ora. Puasane kon puasar ngono. Enak. Bagaimana aku nang ngarepe wong ngempal. Kan sing jengkel Pak Bos. Dulu dibuka tidak ya? Bon, mboten enten. Takut ya. Tulis katang, tulis siarah aja.
Wis sembelih wedhus. Al hadis sadis wa salasun. Dari hadis kan nomor 36. Wa an Laqit ibn Sabirah. Saking sahabat Laqit bin Sabirah radhiyallahu anhu. Qala beliau mengatakan qala dawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbir nyempurnakno sapa sira al wudu'a ing wudu wa khallil lan nyela-nyelani sapa sira bainal asabi ing dalem antarane driji-driji sira wa baligh lan ngepol-ngepolne sapa sira jeneng apa jenenge semaksimal mungkin fil istinsyaki ing dalam nyerot banyu irung. Jadi nak nyerot temenanan illa ayyakuna shaiman kejaba nalikane ana sapa sira iku shaiman wong kang poso akhir wis ngetokake unah sapa Imam Arba'ah berarti saliyane Imam Ahmad, Imam Muslim karo Imam Bukhari. Nah sahih ahulan wis nganggep sahih lu ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah. Wali Abi Dawud lan iku tetep kedue Sunan Abi Dawud fi riwayat ing dalam suci riwayat idza tawaddata nalikan wudu sapa sira famat mit mongko kumur-kumur sapa sira. Iku hadis sing nomor 36 niku nerangake masalah Kanjeng Nabi iku merintahake umate kon nyempurnake wudu, terus merintahake kon nyela-nyelani driji. Terus merintahake meneh nek nyerot banyu irung kon sing tenanan. Diserot tenanan. Kejaba nalikane nggih poso, nyerote aja tenanan. Ati siratake Imam Papat. Nek kanggene lafate Imam Abu Dawud idza tawaddata famatmi. Nalikane sampeyan wudu, nalikane wudu sapa sira mongko kon kumur-kumur, tenanan kumur. Al-makna al-ijmali, makna secara rinci, secara global, secara global atau secara ringkas. Amarana syari' halatal wudu an tulahidha ikmalahu wa itmamahu. Syariat atau Allah memerintahkan kita ketika berwudu untuk memperhatikan kesempurnaan wudu dan sempurnanya wudu, ikmal dan itmamnya. Wa tulahidha aidan al-a'dha al-ghair dhahirah. Dan juga untuk memperhatikan anggota-anggota lain yang tampak jelas. Wahya ma bainal asafi, anggota tadi adalah anggota di antara driji-driji, di antara jari-jari. Wa mura'atat dukhulil ma, dan menjaga masuknya, berarti menjaga memang ning kono ben iki mlebu ilaiha maring asafi. Watan difiha dan membersihkannya. Wakata fil istinsyak, begitu juga dalam kondisi nyerot banyu istinsyak. Bi isolima il anfi, dengan menyampaikan air hidup ila dakhilihi, pada dalamnya, seroteman. Kullu dzalika min ajli isbaghil wudu, semua itu dilakukan untuk menyempurnakan wudu, fa itmamihi, dan menyempurnakan bagaimana. Fikul hadis, pemahaman dari hadis. Hadis niku dapat diambil pemahaman. Nomor 1, al-awwal istihbabu isbaghil wudu, disunahkan menyempurnakan wudu, sempurna. Wudu disempurnake. Temenan. Anggone ngosok ya dikosok, apa anggone ghusl masuk ya dikosok tenan. Iki nyempurnake. Ono sing ngene tok ya. Saya ono sing dilake tok ngene. Ini yo ono ngene. Nah, tapi nak perintahkan Nabi kan kon nyempurnake yo ditekan ke tenan. Kosok ke tenan. Nah, ning driji kon nyala-nyalani ngene. Yakin tuh. Teko tenan. Masyru'iyatu takhlil asabi. Disyariatkan nyela-nyelani driji. Nyela-nyelani apa jenenge? Jari-jari liyasila alma, agar air itu sampai ila dakhiliha, ke dalam-dalamnya, mungkin misalnya apa jenenge buku-buku ini. Asalis yang ketiga, masyru'iyatul mubalaghah fil istimsak, disyariatkan untuk mubalaghah, bersungguh-sungguh dengan masalah nyerot banyu irung.
illa lisa'im kecuali bagi orang yang berpuasa li alla yatasarraba agar tidak masuk ila halqihi ke kerongkongan. Nek wong nggih poso aja di mubalaghah men orang mlebu ning kerongkongan minal ma yuftiru agar air itu tidak masuk ke kerongkongannya supaya tidak membatalkan. Arabi nomor 4 masyru'iyatul madmadah disyariatkan untuk berkumur fil wudu dalam wudu. Wal jumhur ala nadbiha. Ulama jumhur berpendapat sunnah. Di madmadah berkumur itu ulama jumhur mengatakan itu adalah sunnah. Lah dari jumhur ning kono kok iso sunnah masalahe ayat ning Quran iku ra ono madmadah. Ono masalah itu. Jadi kayak Imam Syafi'i mengatakan apa jenenge? Nenggon ayat Al-Quran itu ora ono makna. Jadi memberikan kesimpulan nek makna itu sunnah. Wa dhahaba jama'atun ila wujubihi, ya ono golongan yang mengatakan wajib, berpendapat wajib, makna wajib. Wa huwa al-masyhur an Ahmad, itu pendapat yang masyhur dari pendapat Imam Ahmad. Wa inda Abi Hanifah, tapi menurut Imam Abi Hanifah tajibu al-madmadah wal istinshaq fil ghusli dunal wudu. Nek menurut Imam Abi Hanifah wajib kumur-kumur dan nyerot banyu irung itu ketika mandi. Jadi nek atus wajib itu kumur-kumur. Berarti sing belum pengalaman junub niku kumur-kumur ki wajib beristinsak menurut Abi Hanifah. Nek wudu ora wajib menurut Imam Abi. Mereka punya dalil sendiri, punya alasan dalil sendiri, punya argumen sendiri. Jadi informasi orang aku pengen pengen malu ulama Abu Hanifah. Ulama Abu Hanifah itu terkenal. Ulama Abu Hanifah itu terkenal cerdas. Cerdas ulama Abu Hanifah. Cerdas ini ulama jenenge Abu Hanifah cerdas ya kan. Imam Malik itu ulama yang hafalannya luar biasa. Hadis itu hafalannya akeh Imam Malik. Di pendapat Imam Malik itu banyak yang gampangnya mayor semua pendapat Imam Malik punya dasar hadis. Nah, Imam Abu Hanifah itu hafalannya hadis tetapi tidak sebanyak Imam Malik. Hanya menggunakan kias juga. Lah Imam Syafi'i itu muridnya Imam Malik, terus ning Imam Malik ning ngono ilmu nih gambane. Ilmu Imam Malik entek Mas ya. Ngaji dia iso masih gurune entek ilmu. Aku ampun karo sampean. Entek ilmu. Tusir. Jenengan ngasten biyen niku ana ulama sing pinter iki luar biasa jenenge Imam Abu Hanifah, tapi beliau sudah wafat. Sampean ngaji dengan salah satu murid Imam Abu Hanifah. Mulane Imam Syafi'i itu tokoh yang menggabungkan teori hadis dan teori qiyas. Mulane pendapat Imam Syafi'i itu lebih menyeluruh, lebih menyeluruh, lebih banyak dipakai di antara Imam empat tadi. Imam Ahmad bin Hanbal hafalan hadisnya banyak. Tekan lima. Oke, wis tekan. Fikul hadis. Enten sing janggal ya. Oh iya. Iya, Mas. Terus Katanya wudhu yang sempurna dan wudhu yang tidak sempurna itu. batasannya. Praktek. Kelas kabeh. Sebenarnya teori ini. Iku sebagai praktek yang meme barang kok. Praktek. Ya mau wis tak praktekke nek kumur-kumur sing tenanan kumur. Ya ben irung tenan. Yes. Basuh muka iki temenan dikuwasa itu temenan ngene bos. Barang itu menurut iki ora. Jenenge tidak sempurna. Terus misal apa tangan yang sempurna, tekan sikut kene malah tunjuk ora kaya iki. Sempurna dikuwasa itu temenan ngene. Bener-bener ditekankan gitu. Adalku mana? Iku sempurnane ngono. Terus seluruh rangkaian mbuh kuwi sunah, mbuh kuwi ora kuwi
lakoni kabeh bos sempurna bos. Wis sing jelas nek isbah iku maknane menyempurnakan iku tenanan anggone ngusap yo tenanan. Ngusap kepala barang kan. Ki sithik men ki lho ndak sing jelas ngono. Slup ngene langsung. Ini kan tenanan ngusap kok. Jambule tok era akhir. Kumpulke malah telos. Sing ora tenanan. Iya. Maksudnya orang isbah itu ya tenanan tapi orang isbah orang nyempurna. Ojo muni ora tenanan terus. Kesusu. Nggon niku al-hadis sabi wa salasun. Hadis sing nomor 37. Wa'an Utsman lan saking sahabat Utsman radhiyallahu anhu anan nabiyya satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yukhallilu nyela-nyelani lihyatahu ing jenggot ora jenggot Kanjeng Nabi fil wudu'i ing dalam wudu akhraja wa sanafake wa hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi wa sahih alam sing antep sahih wa hadis sapa Ibnu Khuzaimah Hadis nomor 37 niku nerangake nek Kanjeng Nabi niku duwe jenggot kandel. Terus ning kono Kanjeng Nabi setiap wudu jenggot iku disela-selani. Ya terus. Disela-selani. Al makna al ijmali, makna secara ringkas. Kana Rasul kasallihiyati wa kana yuwadhibu ala takhliliha fil wudu'i wal ghusli liyasilal ma'u ila basharatiha wa kana yaf'alu dhalika isbaghan lil wudu' wa tashri'an li ummatihi liyahtadu hadwahu wa yatamassu ala tariqihi al mustaqim nafa'anallahu bi sunnatihi wa ja'alana mimman yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Tak cocok iki. Rasul itu jenggotnya kandel. Dan Rasul itu selalu selalu yuadibu itu terus menerus continue bahasanya siapa itu mujib continue selalu nyelani jenggote ninggon wudu ninggon abus agar air tadi itu bisa sampai ke kulit kulitnya menyentuh kulit jero sing ketutupan rambut mau. Wakana ya falu dzalik isbaghan wudu. Kanjeng Nabi melakukan itu agar sempurna wudunya. Wa tasyi'an dan memberikan syariat, anjuran atau hukum li ummatihi untuk umatnya. Lalu agar mereka itu mengikuti perbuatan Nabi atau sunah-sunah Nabi. Yatamassu ala tariqi dan melakukan atau berjalan pada metode atau cara Kanjeng Nabi al-mustaqim yang lurus. Tariq jalan yang lurus. Semoga Allah memberikan manfaat kepada kita dengan sunnah Kanjeng Nabi wa ja'alana mimman dan menjadikan kita termasuk orang yang mendengarkan apa-apa yang diucapkan oleh Kanjeng Nabi dan bisa mengikutinya. Nah, itu masalah jenggot. Fiqhul hadis. Terus pemahaman yang bisa diambil dari hadis ten berikut. Al-awwal masyru'iyatu takhlilil lihyah, disyariatkan nyela-nyelani jenggot bi'isalil ma' dengan mengalirkan air atau menyampaikan air bi'asabihi dengan beberapa driji baina sya'ri di antara rambut jenggot tadi idza kanat kasatan ketika jenggot mau kandel la tadharu al-basyarah yang mergo kandel mau kuwi kulite ra ketok. Minta dia suka ngisor nang sawangi ra ketok saking kandel. Asan nomor 2 wujub takhyilil lihyah idza kanat khafifah. Wajib nyela-nyelani jenggot nalikane jenggot mau kuwi tipis. Jadi jenggot 13 sembarang iki wajib kudu. Sing duwe jenggot 13 iki wajib ora sunah. Li wujubi isal ilal basyarah karena wajibnya air itu harus sampai ke kulit. Nek jenggote tipis jadi
nyela-nyelani jenggot iku perkara sing sunah. Tapi Kanjeng Nabi selalu melakukan itu. Disela-selani. Misalnya kok ora disela-selani. Menurut pendapat ulama fikih menurut Syafi'i sah. Sah, jadi ora kudu disela-selani nek jenggot sing kandel. Nek jenggot sing tipis kaya 13. Iki mungkin ketok iki wajib nek dicuci ya. Wajib. 17,5. Wajib. Nek kandel yo sunah malah. Kalau ngene jenggot malah oleh kesunahan tahrilul ya. Kalau ngene jenggot. Nek kajan betah. Nek ora betah Pak Pri. Gatel. Ora kepenak jenenge jenenge ora kepenak iki Pak Pri. Son kuwi jane yo nek gelem ngono kaya Rewok. Syekh no langsung. Wetoke langsung nganggo jubah turut jalan kita mulai kapan ya. Tas besi gede. Mulai kapan kan? Cara nyela-nyelan ini iki pas wudu apa bar wudu apa Lah sebelum iku wudu. Kanjeng Nabi yo pas kuwi pas masuk rai kurang ngene di sini pas masuk rai ngene. Lah nek jenggote ki tipis, jenggote sithik yo pas rai kudu disela-selani iki kudu digoleki iki sing ra kena iki. Nek jenggote wandel kan ora kudu asline nek cara ulama oke kan menurut Syafi'iyah ora kudu. Njogone tok ira. Tapi sunah iki disela-selani iki sunah. Termasuk wajib. termasuk isbahul wudu pun itu. Berarti tadi kalau yang jenggotnya banyak malah sunah. Sunah. Nek jenggote sithik harus. Padha hukume karo orang jenggoten harus kena kulit. Batasane tetok bahasa. Akhir saya ngitunge. Batasane apa? Akeh. Ya batasane mau ke sekirane kok dhek ora ketok kulite berarti kandel. Nek tipis kan jek ketok kulite. Ngono sih mesti ketok ke batasane. Langsung itu. Nek kulite kok disawang saka sawang. Aja dibriyak nek dibriyak mesti ketok gitu. Dibriyak. Diketok disawang notok iki sekarang iki ora ketok wis berarti kandel. Batasannya ya kuwi. Tembus pandang kerajaan. Bon niku Pak Bos. Nek nggonmu ki jelas tipis, Bos. Wajib. Ini kesunahan berarti wajib. Wajib. Ini maksud dari kesunahan berarti. Ya ora. Wajib. Wajib. Wajib kan dulu sunah. Wajib ya sak ngisore sunah kan. Nah, berapa, Bang? Wajib sih kok sunah. Wajib iku sak ngisore sunah. Pertama apa? Apa nih yang pertama? Pertama ki masru'iyatut takhiliyah. Pertama apa? Al-hadis samin wa salasun. Tai hadis kang nomor 30. Wa an Abdullah bin Zaid. Lan saking Abdullah bin Zaid. Radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Abdullah bin Zaid, anan nabi satamne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam utiya ditekakake bisulusai mudin kelawan 2/3 mud 2/3 mud. Nah, 2/3 sulusun pindu 1/3 ping pindu berarti 2/3. Faja'ala yadluku Faja'ala nuli mulai sapa Kanjeng Nabi ku yadluku ngosok sapa Kanjeng Nabi ngosok sapa Kanjeng Nabi wira'aihi ing wira'i Kanjeng Nabi wira'aihi. Akhraja wis ngetokake sapa hu ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa sahih ala nasi untuk sahih ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah Mriki diriwayatke saking Abdullah bin Zaid. Di Kanjeng Nabi ku pernah arep wudu ngono ana banyu apa digawake banyu 2/3 mud.
Kanjeng Nabi mulai ning kono ya deluku dirahi termasuk apa isbah iku ya deluku iki Bos. Idrak ngosor. Al makna ijmali. Makna secara ringkas. Maknanya ringkas ini. Al israf mudhi'atun lil maut. Berlebih-lebihan. Israf itu berlebih-lebihan. Mudhi'atun lil maut. Iku menyia-nyiakan harta. Wa fi'lu rasul kana tasyri'an li ummati. Perbuatan Kanjeng Nabi, perbuatan Rasul itu merupakan syariat untuk umatnya. Faqad tawaddu'a bimikyalin saghirin. Sungguh Kanjeng Nabi itu pernah berwudu dengan seukuran ukuran kecil. Ukuran mikyal itu ukuran. Yasa'u yang memuat ritlan 1 liter. Wasulusan lan sepertelon. Jadi 1 liter untuk sepertelon liter. Ma imroriyatihi ala a'dha'ihi. Tapi kan Nabi ning kono wudune iku nuntun tangane dilakoke ning anggota wudune. Litak memil a'dha untuk menyeluruhkan yo sampai seluruh anggota itu bisa biar terjangkau bilma dengan air. Wa ta'amda mukhabi'aha dan menjaga yang tersembunyi. Jadi njogo sing ora ketok yang tersembunyi biar tersentuh. Kanjeng Nabi mosok ngono. Jadi banyune sithik, Kanjeng Nabi wudune iki gamane dipakai kosok tenanan. Tenanan kok lah namanya banyune sithik. Ya Kanjeng Nabi kados sini. Walaysa hadza bitahdid. Walaysa hadza dan ini bukanlah pembatasan. Walakinnahu takrib. Akan tapi yo satu kira-kira binisbah liman dengan dinisbahkan pada orang kana badanuhu kabadanihi yang badan atau poster tubuhnya itu sebagaimana poster tubuhnya Kanjeng Nabi. Walihada fa innal qadra alladhi yatawaddau bihi yakhtalif. Oleh karena ini maka ukuran air yang dibuat wudu oleh seseorang itu berbeda. Biikhtilafil ashkhas wal ahwal. Berbeda dengan sebab perbedaan orang, poster tubuhnya, wal ahwal dan kondisinya. Jadi wonge gering, mungkin ya luwes sithik. Kudune nek pancen Pak ora pengen israf. Nek ning ngendi wae engel, ora israf ya engel. Dhewe ya buka trek niku langsung milih. Pengurus masjid tandang gawe ora tau kasat. Sing repot kan puasa. Nek ngono dhewe nek urusan banyu iku nek kon apa jenenge ora israf nopi. Ya mungkin israf ngono dhewe beda karo israf daerah sing ora banyu. Ngono dhewe iki terlalu makmur ngono urusan banyu. Penak penak. Kalau niku pas kadang kan listriknya mati padahal pakai ledeng. Kan kalau nggak ada powernya kan kesulitan untuk berwudu. Kalau lelah tuh nggak ada 2 kolah terus pakai ciduk tapi modelnya siram. Itu nggak langsung pakai tangan, cara tangannya nggak mungkin kan. Gini langsung gini. Boleh. Yang lain kan biasa. Corongan malah kan nganggo ember cat ya dibolong diduga langsung ke bolongan cilian ya. Hemat. Cilian. Kayak bolongan nganu ya. Lain cilik ya. Saking cilik teman. Wah, Dia belum karung Lah nek anu Kang apa? Neng ember terus langsung dijeduk lah nek Syafi'i kan nganu wis mustakmal. Nek aku kan karo ning mulai LDI. Wong sak apa jenenge sak ember cilik langsung di ngono kena. Ngono iki.
Nah, mereka berpedoman hadis beda kan. Kayak sing al-ma'ulayan juzu sayun kae ya. Mereka pedomannya dhewe. Mereka punya dalil sendiri. Nah, kita Syafi'iyah kan nek banyu yang dibagi dadi loro ono banyu sithik banyu akeh. Banyu akeh iki pira banyu sing 2 kolah luwih. Takriban banyu sithik 2 kolah kurang. Ya ukurane 2 kolah 60 meter, 60 meter, 60 cm. Kedalaman panjang lebar 60 cm. Itu ukuran 2 kolah. Takriban sakmono. Jeneng takriban yo kunjul sithik yo ora kae iki kurang sikit ra kae. Oh, aku kudu kunjul wis monggo kan nutuk-nutuk gede. Nah, menurut ulama yang lain mungkin tidak. Pendapat yang lain beda. Al-ma'ulai najis susah. Yo ora ono mustamal. Kan ya dalil karo Kanjeng Nabi kan. Kanjeng Nabi atus nuwun. Ada sisa apa jenenge nyawuk bareng ini termasuk dalil mereka. Nah, ini ketika ada orang berbeda dengan kita itu mungkin mereka punya pijakan lain, dalil lain. Awake dhewe husnuzon. Waniku fiqhul hadis, pemahaman saking hadis nomor 38. Al-awwal adamul israf fi isti'malil wudu. Tidak diperbolehkan israf berlebih-lebihan dalam menggunakan air wudu. Isti'malil wudu, menggunakan air wudu. Asani yang kedua, masyru'iyatu dalki a'dha'il wudu. Disyariatkan ngosoi anggota wudu. Tangan, muka, kaki, sepertinya kepala. Pengerti. Wahwa sunatun ingdal jumhur. Ngosoi anggota wudu itu termasuk sunat menurut jumhur ulama. Wa fardun ingdal malikiyah. Nah, menurut ulama malikiyah itu satu kewajiban, keharusan. Li'annahum karena bahwasannya mereka yarawna ad-dalka. Mereka berpendapat ngosoi dakhilan fi musammal ghuslil lughawi. Jenenge ngosok iku masuk ning nggon kategori nama mbasuh. Dadi mbasuh iku, mbasuh iku ning nggon mbasuh iki ana ngosok iku. Dadi iso diarani mbasuh. Menurut ulama Malikiyah, iso diarani ghusl, iso diarani mbasuh iku nek pancen ana ngosokane. Nek ora ana ngosokane menurut ulama Malikiyah ora mbasuh. Nyelek kita berarti gitu. Nek dia kira ning kran ya ngene itu. Menurut ulama Malikiyah itu belum ghusl. Nah, ghusl kudune ana ngosokane. Itu menurut mereka. Nah, menurut jumhur termasuk ulama Syafi'iyah itu sunnah. So itu termasuk sunnah dan itu isbah, seorang yang menyempurnakan. Sakhuruj min akhirat dikosoi, menolak ganjaran akeh. Nek kategori sah, nek rak ini maksudnya kan Orang ngosok. menggosok kan bisa dikatakan kan penyempurna tanpa menggosok tapi orang kategori sah. Nek menurut jumhur sah, yang penting semuanya sudah teraliri air bahasa air. Pengertian ghusl sendiri kan pengertian ghusl. Nek menurut jumhur ghusl itu kan bighairi dalki. Menurut jumhur. Nek tapi menurut Malikiyah jenenge ghusl itu kan harus ada dalki. Hanya mereka berbeda pengertian. Ya, berbeda pengertian itu menjadikan perbedaan pendapat. Nah, ukurannya berlebihan ini apa? Berlebihan yo lebih dari secukupnya berarti ya. Main Tapi nek wong Indonesia kok tidak berlebihan dalam masalah air wudu kayaknya engel. Kurangnya Terlalu kita banyu nanti terlalu kakean kan. Tolong meter. yo iso terjadi ngono kuwi nalika sampean misalnya tapi kadang ning wudu ora berlebihan ning liyane malah berlebihan. Ora Pak Kodi. Ngombe banyu sumur wae iso emang tuku banyu aqua. Janjane kan ya rada kemaki sithik. Mau demi kesehatan monggo. Nah, ning Indonesia angel ora kok berlebihan. Ngomong ngarep. Biasa nak ning.
Yo misale yo batasane misale dhewe wudu nganggo ember cat ora digolong terus nek ngono sak ember itu jane awake dhewe ning kono kuwi sak ember iki wis ora berlebihan wis. Tapi nek cara ukuran iki memang 1 liter ritol gitu ya, Liter, pas lusut kuwi wis berlebihan, 1 liter. 1 liter kan yo kaya bensin kan paling sak aku sithik ya. Sama aku. Sak aku pakai dewu tuh. Ah sak aku pakai tidak dibolong cara kaki man bolong karo dom bundel. Nah nek Indonesia rata-rata ya mungkin makna israf ning kono karo ning kene mungkin beda. Dan terlalu akeh masalahnya. Engko nek ning kene terjadi kekeringan nggih muncul. Wah, israfe malah pengertiannya malah beda. Misalnya nak pas rendeng israfi apa jenenge tidak boleh melebihi 5 liter mungkin nak ketiga malah tidak boleh melebihi 1 liter. Berarti berlebihannya pengaruh sikon kan. Nah, Wah sikon di situ. Jadi keran masjidnya bedine ya ngomprot. Nek cilik malah dikomplain karo masyarakat iki duwite nggo apa iki tak kira iki. Keran kok ngene ora diganti-ganti netes tok. Malah repot. Tak mirip jane aku kuwi ora mergo kok ora pangganti. Aku kuwi pengen men ora israf ngono dadi. Mengirit listrik. Kolah bangun dibangun ciut ora masalah man aku ora pengen israf hartane man ora apa bondo mesin menrakakan man dadi mun tak bangun cilian tak salah ya dia metu iki alasan mau tak tok kewan gitu sih ada dari kecil mau cilik yo kena diwudu paling sing wudu ya wong mungkin ngono dalile yo awake dhewe terus ngono ajar matematik semoga nih sing angel iku. Hah? Ben wis burung. Di. Terus ke al-haditsu tasi' wa salasu. Hadis sing nomor 39. Wa anhu lan saking Abdillah annahu satamni Abdillah iku ra sapa Abdillah an-nabiyya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ya khudu mendhet sapa Kanjeng Nabi li udunaihi kanggo kuping lorone Kanjeng Nabi ma'an ing banyu khilafal ma'i sakliyane banyu alladzi kang akhadha wis nggunakake wis njupuk sapa Kanjeng Nabi li ra'sihi kanggo Mustafa Kanjeng Nabi akhraja wis ngetokake hadis sapa Al-Baihaqi Imam Baihaqi wa huwa inda Muslim ing dalam menurut Imam Muslim min hadzal wajhi saking arah iki bilafdi wa masaha bi ra'sihi. Nek menurut Imam Muslim nek urusan masalah apa jenenge banyu sing sak liyane kanggo sirah iku wa masaha bi ra'sihi lan ngusap sapa Kanjeng Nabi pirok si kelawan Mustafa Kanjeng Nabi mimain kelawan banyu ghairi fadli yadaihi dudu turahane kanggo tangan loro dengan Kanjeng Nabi asta loro dengan Kanjeng Nabi wa huwa al mahfuz hadis iki sing luwih terjaga ning menurut Imam Muslim niki nah, ada hadis niki berarti ning kono pendapatnya para ulama nek mau Imam Ahmad berpendapat ngusap kanggo napa jenenge dua telinga kan di barengke kanggo karo ngusap kepala. Jadi satu dan itu hukumnya wajib. Nek menurut jumhur kan tidak wajib. Nah, dalile iki Kanjeng Nabi ya'khudhu li udunaihi ma'an khilafal ma'il ladzi akhadha li ra'si. Itu Kanjeng Nabi pernah wudu kanggo kedua telingane kuwi ora banyu sing kanggo sirah. Jadi kan beda. Dene kono ora dadi siji. Nek masuk kepala kuwi termasuk ning ayate iku mlebu ning ayat berarti wajib, berarti nek kanggo wudu ning kono ora wajib. Kaki bisa. Niku istihad para ulama niku. Al-makna ijmali, makna secara ringkas. Laqad istadalla bi hadzal hadis asy-Syafi'i. Sungguh telah beristidlal
berdalil dengan hadis ini Imam Syafi'i rahimahullah taala bi annal udhunani laisata min ra'si, bahwasanya kedua telinga itu tidaklah termasuk dari yang namanya kepala. Jadi orang masuk dengan kepala, wis ana batas sendiri. Li annahuma, karena keduanya laukana minhu, seandainya termasuk dari kepala, lam ya'khudir rasul tidak akan mengambil untuk kedua telinga ma'an jadidan, tidak akan mengambil air yang baru, mestinya yo air yang sing kanggo sirah mau. Jadi siji, tapi ono hadis iki masalah. Wa masahama bi baqiyati ma'i ra'si asabit fil hadis innama huwa bayanun lil jawaz. Nah, nek ngusape Kanjeng Nabi ninggon kedua telinga bi baqiyati ma'i ra'si dengan sisa air untuk kepala, asabit ninggon ngarep mau, habis ngarep mau innama huwa bayanul jawaz, itu hanya untuk menerangkan bahwasanya diperbolehkan. Kok ngono ki oleh. Jadi misalnya langsung wong iki ya oleh, iku oleh. Jadi misalnya ana wong wudu kaya ngono sampe ngrasa aneh, oh berarti tau ngaji ya. Oh berarti ana dalil iki. Oh iya, kono ya oleh. Oleh iki. Ana wong langsung kepala langsung istirahat. Biasanya kepala terus gini, kepala terus di ini. Misalnya itu langsung digandengke, ya oleh. Fiqhul hadis, pemahaman saking hadis di atas. Nomor 1, al-awwal akhdhu ma'in jadid, mengambil air baru, limas heroksi untuk ngusap kepala. Id layak fi ma'un ma'u fadliyadai, karena tidak cukup air sisa untuk kedua tangannya, min ghaslihima, untuk dari membasuh kedua tangan. Jadi ngono menjelaskan sing pertama njupuk banyu anyar kanggo ngusap kepala. Makane nek banyu sing kanggo tangan mau kuwi ora cukup, ini keterangan ini. Nomor 2, akhdhu ma'in jadid lil udhunain, mengambil air yang baru lagi untuk kedua telinga. Ghairu ma baqiya lil yadain, bukan atau ya selain air yang sisa untuk kedua tangan, mimas herosi, dari ngusap kepala. Berarti ning kono penjelasannya ini yang pertama njupuk banyu kanggo kepala, ora nganggo sisa sing kanggo tangan. Jadi aku dene beda iki. Aku dene beda. Aku sing berarti wajib, aku sing sunah. Sing endi? Kan dari hadis yang pertama aku ma'in jadidin bina siroksi, setelah ini yang kedua aku ma'in jadidin lil udhunaini. Aku ma'in jadidin sing nomor berarti Oh, masalah hukumnya. Oh, masalah hukum. Ning ngarep wis ana burung. Nek sing ngisor sing kanggo udhunain mau sing pertama kan jelas apa jenenge? Ana hadise mau kae. Jadi Kanjeng Nabi ning kono sirah langsung ning dua telinga. Nah, Imam Ahmad mengatakan itu wajib. Masah udun itu wajib karena udun itu termasuk dari kepala. Masuk kepala kan wajib. Berarti udun termasuk wajib. Itu bahasanya kan. Terus nek sing untuk ngambil banyu saka ndi? Saka tangan, mungkin lafdzul hadis ning nggur ya. Wajibnya masah ya, Bu. Wajibnya masah ya. bukan ahdune. Oh, mengambil akhdhu ma'in jadid limas heroksi id layak tafi. Nah, kuwi hukumnya piye? Ya ning kono urung dijelaske hukumnya. Ora ngerti. Sono urung menjelaskan hukumnya. Artinya boleh tidur di situ, ya mau boleh wudhu dengan sisa, terus
terus yang pinggul ini berarti kan boleh dipisah antara Berarti mengambil air kan berarti kan sunah kan cara kan sirah, jadi sirah karo kuping sih. Jadi kan itu Boleh. jadi umpama ben ono sirah, dicek terus juga banyak kan kuping berarti kan sunah. iya Berarti ahli sing nunjuk berarti hukumnya sunah. sing dhuwur berarti melu katut wajib berarti sak kabeh sing pertama Kata-kata kan al-awwal ahdu ma'in jadidin lima siroksi kanggo musab kepala sing pertama berarti wajib mengambil kan ibarat bukan musab apa baru basuh tangan sih nah baru basuh tangan terus arep musab kepala ya berarti kan it layak fi ma'ufat lihat ini min goslinya berkurang kok berarti kan cukup bersisa Meneh. sisa cukup benih meneh ahdu ma'in jadidin kan berarti Mengambil air lagi. negosiasi akhirnya wajib dan yang isor yang kedua ahdu ma'in jadidin lil udhuna ini woi rumah bagian lihat ini masih rosi kan ngusap kedua telinga kan kalau di lagi kalau sirah kan sekarang itu berarti kan umpama dipisah ngusap sirah terus juga banyu anyar tangguhkan berarti kan juga kan sunah Maksudnya ki ngomong ke juku kan katakannya ahdu sih pak ahdu ma'in jadidin berarti hukumnya ahdu ma'in jadidin yang pertama berarti wajib ya kan alasannya dulu kan it layak fi ma'ufat liyadaihi min ghuslihima tidak cukup. nah berarti Orang cukup. juga wajib berarti kan Juku maksudnya juga banyak Nek juga nyuruh bingung sampe. Tapi ini kono ora ono keterangan. Nek sak pahamku ngene Gun, sak pahamku ngene. Nek Mas mbasuh muka wajib, mbasuh kedua tangan wajib. Terus ngusap kepala wajib. Nek kedua telinga ini kan menurut Syafi'iyah kan sunah, bukan wajib. Tapi menurut Imam Ahmad wajib karena Sekalian. apa jenenge udun itu termasuk dari kepala kan ngono. Terus masalah penggunaan air nek bar basuh tangan iku bar basuh tangan biasanya tangan kan ijek teles. Terus ning kepala itu apakah di situ hukumnya wajib atau apa oleh ora Mas? Bahasane kan kudune oleh ora menggunakan air sisa sing basuh tangan. Sisa sing basuh tangan. Nek sak pahamku ki oleh nak pancen iji ono. Tapi ning kene bahasane kan layak fi. Bahasane kan layak fi. Jadi bukan masalah wajib dan tidaknya mengambil air. Masalah bingung aku kan cukup banyu niku wajib men. Berarti nganggo banyu anyar ki kudu nganggo banyu anyar maksudnya. ya biasanya itu layak fi ma'ufat liyadaihi min ghuslihima Lah nang ngisor sing ngisor ahdu ma'in jadid lil udunain ghair ma baqiya lil yatain. Mengambil air baru untuk kedua telinga selain air sisa untuk lil yatain untuk kedua tangan mimas hiroksi dari musab kepala. turahan kepala Heeh. kan itu Entuk, nah, berarti mau dipisah juga banyu anyar berarti kan malah sunah sing sunah. Dibeleni malah juga banyu pak juga banyu nih pak Malah. kan nengen cukup nengen cukup Boleh. berarti disunahke juga banyu anyar meneh ngene wis rampung walaupun kidul tetap disunahke juga banyu meneh Kuping. berarti 2 kali 2 kali yang satu nah dipisah nih 2 terus kali kepala saya rampung kepala sisan sak kupinge kok kepala saya ora dipisah nah nek dingin kan langsung entuk jelas sih berarti saya tak bahas nah, iki dipisah kan berarti kan angin yang juga ini kan lumayan jadi sih berarti kan hukumnya malah sunah juga ya ini juga karo masa kuping barang malah sunah orang masalah ini kan mau banyune sing biasa banyune sih banyu kanggo ngusap sirah jet 12 itu kan ento kan ento sih iya berarti kan orang-orang juga ini kan rakyat ini berarti kan sunah berarti sirah wis sirah tok terus cukup banyu meneh kanggo ngusap kali berarti ngelam artinya kan mulai Pak digabung pisan ya oleh Pak dipisah ya oleh kan
Tapi sing tablet kan kasus. Juga Kata-katanya ahdu ma'in jadidin. Ya sing padha-padha ahdu ma'in jadidin. Tapi nek ahdu ma'in jadidin nek delok nek kene layak fi ma'ufat diyadai. Kan berarti kan wajib Mas. Padha-padha ahdune tapi sing dulu ngene wajib sing sunah. Tak paham aku. Nek sampe piye kan? Wis basuh di ora apa-apa wis. Sisan ora apa-apa. Harus tak ya. Katakan ahli ma'in jadidin Mas. Berarti kan apinya dipisah. Ngene lho. Kok ben sirah karo kuping kan entuk sih. Nah, iya. Nek juga benime entuk Pak. Oleh. Oleh kok sunah. Oleh. Oleh iki sunah kok mubah. Sunah. Padha oleh lho. Oleh iki mubah kok sunah. Nek sing ngono iki sunah. Ya berarti sunah sih. Nek digabungke malah nek digabungke bayanun lil jawaz. Nek digabungke itu keterangan boleh nek ngusap apa dene kedua telinga dibarengke karo masorosi itu boleh bayanun lil jawaz. Lah terus nek dipisah ning kono nek misale menurutku nek hukum apa jenenge hukum ngambil air iku tergantung hukum sing Pak dilakoni iku lho, sing Pak dilakoni kan, Pak dilakoni. Lah ning kono kan termasuke hati apa jenenge sunah sih kesunahan ta. Lah kesunahan termasuk ning kono iki. Lah jukuke iki sing ditakokke lho kan jukuke. Heeh, penyune juga. Sunah pemubah tok nek sunah berarti oleh ganjaran. Nek mubah kan berarti ora oleh ganjaran. Ngono ora ngono. Cara Itu ada sebab tertentu, artinya sebab air kuwi. Artinya nek misal sebab air kuwi mau sithik berarti sekalian sisan, tapi nek misal air kuwi akeh berarti yo Dhewe-dhewe. diuji. Yo sithik ora sithik akeh padha kuwi. Oleh kabeh. Tapi ning kene masalahe apa keterangane memang gaya nuril Jawa. Terus nek umpamane kok njukuk dhewe iki mestine yo keterangane Jawa tok aku ngerti pasang kok njukuk. Nek kita disandarkan itu kan perilaku Kanjeng Nabi ya khudul udunai ma'ana kelapa sunah itu kelakuan Kanjeng Nabi itu perlakuan Kanjeng Nabi seperti itu. Awak dhewe Nabi Kanjeng Nabi nglakoni kaya ngono sunah Di antara apa jenenge kemudian kan dipikir ya termasuk masuk paling itu kan di mungkin ini start juga. Saya nomor 1. Ahdu ma'in jadidin lima siroksi kudune kan kudu cukup banyu anyar nek arep ngusap sirah sebabe turahan tangan dan kene masalah layak fi ma'ufat liyadihi minggu sering mau kata-kata ini Tangan yo. belum sing hadis aku ketinggalan nek kata-kata ini kan it layak fi ma'ufat liyadihi minggu sering turahan tangan tadi bahasa tangan sih kan jadi salah pak di bahasa Indonesia kan layak pilih ini berarti kan kudu cukup banyu anyar berarti itu kan masih kok sunah maksud iya kok malah gitu sih dua dari sana oh iya terus Nah, masalah kudune kan mergo ra ana, Bos. Dadi kudune kono apa menunjukkan itu wajib atau bukan? Apa mergo wis ra ana kuwi njur awake dhewe kudu njukuk meneh. Kudu sebab air iki entek ning nggon kene tok kok kudu apa jenenge iki. Tapi biasane ngono, Bu. Biasane ngene, kata-katane nak ning nggon fikih lho biasane. Nek hal itu tidak mencukupi, maksudnya tidak apa jenenge tidak diperbolehkan. Bahasane biasane nganggone layak tapi. Nek ning kono layak iki ketok ora cukup iki biasa ora cukup nek kira-kira berturahan kene upage ngusap ning kepala kan yo sithik ini kan ora cukup ngono. Ora cukup iki maksudnya bukan itu tidak mencukupi maknanya tidak sesuai standar. Oleh. Mulane nek yo kudu cukup banyu meneh. Ora ono tangan wis entek. Heeh. Kudune iki ya persoalannya kudune itu apakah itu Wajib. kudu wajib perintah apa ora ngono. Nah, cara aku pasang urung tau nemoni. Pasang urung tau nemoni hukum untuk mengambil air kembali itu mesti. Nek secara apa jenenge pemisahan antara masuk apa jenenge tangan dan nenggon kepala. Ngenmu yakfi apa yaktafi? layak fi Nah, yakfi. Biasanya nek sing tidak mencukupi standar itu biasanya nganggone kata-kata layak tafi.
iktifak. Nah layak itu ora cukup maksudnya yo bahasane mau kayak wis entek. Entek memang entek. Tapi ora iso. Kafa cukup nek. Kafa kalau cukup. Yang istiawa. Ya, tapi biasanya ungkapan-ungkapan tidak memenuhi standar layak tafi ya. Tetap putusin dulu. Ya orang tak kudu piye wis ra ono. Tapi persoalannya nek kok mengambilnya itu satu kewajiban itu sing untuk menentukan hukum kewajiban dan tidaknya itu. Masalahnya kok nek iku wajib berarti nek ora dilakoni tapi orang sing ora sering ora dilakoni pisone. oh Nek dilakoni ora sah. iya memang harus itu. Lah Pak nganggo ndi meneh wis ra ono. Kan wis ra cukup dan pahamku ngono. Berarti sing dhuwur lagi bener sing dhuwur berarti aku dene kudu sing tok apike. Ambil juga nih. Apike bersama maksud. Nek kata ape berarti ora yo ora apa-apa. Pun iki terus ya kudune ngomong bareng men kok paham. Malah-malah barang. Cuma lewat. Antol. Dari ngaji kalau cawe itu sila terus paham dulu. Soalnya gara kalau sampai petang ini ora petang. Dari kalau cawe itu. Petang itu sampean. Al hadisul arba'un tayi hadis nomor 40. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ndika sapa Abi Hurairah sami tu iku sami tu apa sami ta sami tu ya harokate sing salah iki berarti ora salah hati sih harokate sing salah sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam ceritanya nek cara Gus Bahaya pun ngerangge lafaz hadis itu biasanya menggunakan sami'tu ra'aitu itu langsung apa jenenge wajah. Jadi otomatis memang di depan Kanjeng Nabi langsung krungu, langsung weruh. Iku hanya menggunakan salah satu panca indera untuk meriwayatkan hadis. Ra'aitu sami'tu panca indera memang waruh langsung sami itu Rasulullah langsung krungu yaqul ndika sapa Rasul inna ummati sak temene umat ingsun iku yaktuna padha teka sapa umat ingsun bakal teka sapa umat ingsun yaumul kiamati ana ing dalem dina kiamat ghurran muhajjalina alih wong kang berseri-seri mencorong min asaril wudu isangking labete wudu paman mangko utai sapane wong iku istata'a mampu sapa wong minkum saking sira kabeh ayuti layen tah ndawakake sapa man ghurratahu ing sinare mau mencorong fal yaf'al mongko becik nglakoni sapa man mutafaqun alaihi walafdul muslim lafate kan gadane Imam Muslim. Hadis nang 40 niki Abi Hurairah niku nate krungu mireng saka Kanjeng Nabi ngendika umatku sampeyan ning dina kiamat iku bakal duwe tanda khusus. Dadi umat Kanjeng Nabi sampeyan ning dina kiamat iki duwe tanda khusus. Tanda khususnya apa? Dhek bakal wajah utawa anggota tubuh sing ning kono gawe wudu iku mencorong tangane wajahe sikile iku bakal ketok tanda-tandane mencorong bersinar glowing nah sing sapa wong sing iso ndawakake apa jenenge mencoronge sinar mau lakonan misale kok batas apa batas wudu ning sikut kene kunjuli terake iya nek ning rai kok mung batase kene tok kuat tukuan kene yo ora kae
Tapi kan bukan wajib, nek sing wajib kan jelas. Tapi kok dawake dipunjulke ora baik. Sirah disempurnake. Terus sikil misalnya kok tekan hanya 2 mata kaki, dipunjulke. Di mana putih, rada ketok belang. Belang. Jadi memang memang bersinar, mencorong, mencorong somben. Al-makna al-ijmali. Menurut lafadznya al-makna al-ijmali kok at-tahlilul lafzi. Ning ngono, sak ngisore hadis iki. Mana sih? Ya, mana al-ijmali. Wa aku berarti salah tulisannya. Tidak jawab dak itu kan salah. Ngaji ya kancane iki ono sing salah ono sing bener. Fudilat ummatul Muhammadiyah wa amtazat ala sairil umam al-ukhra fid dunya bittiba'ihim amrallahi wa rasulih. Umat Nabi Muhammad diutamakan dan diistimewakan melebihi umat-umat yang lain di dunia dengan sebab mereka mengikuti perintah Allah dan Rasulnya. Wa fil akhirah, dan mereka diutamakan dan diistimewakan dalam akhirat bil anwar allati tatala lau, dengan cahaya yang bersinar ala wujuhihim, terdapat di muka mereka, wa fi aidihim, di tangan-tangan mereka, wa arjulihim, dan kaki. Wa fi hadza, di dalam ini dilalatun ala fadilatil wudu, merupakan satu dalil keutamaan wudu, wastihbabul mubalaghah, dan disunahkan untuk mubalaghah, nemen-nemenake fi isbaghi, untuk menyempurnakan wudu, wa itmamihi, untuk menyempurnakan. Jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad iku sampeyan ning donya wis duwe keistimewaan mengikuti perintah Allah dan Rasulnya. Taat tenan karo Gusti Allah karo Rasulnya. Terus ning akhirat mereka akan diberi keistimewaan dengan sebab taat kepada Allah dan Rasulnya tadi, nganggo wudu, tangane, raine, terus sikile iku bakal mencorong duwe cahaya. Nah, makanya ngono merupakan satu dalil ngono kon nyempurnake wudu. Jadi keutamaan wudu iki ngono. Pasti babil mubalaghah, sempurnake kosok temenan. Wah, banget dikosoi, banget dikosoi yo tambah padan. Diciprati tok yo rada temen. Iya. Aku sampeyan nang yang kiamat iki nek iso awake dhewe bener-bener ketok cetha wong iki umat Nabi Muhammad, ketok cetha dengan Nabi nyawang awake dhewe ketok cetha. Apa sithik tok ya kelip-kelip iki disawang ora pakai ketok. Sopo wes. Bayar hasilnya terus. Pakai cetha. Terus fiqhul hadis, pemahaman hadis. Hadis niku bisa dipahami istibabu isbabil wudu. Disunahkan menyempurnakan wudu. Li itolatil ghurrati wa tahjil, untuk memanjangkan apa jenenge? Cahaya mau gak orang muhajir apa jenenge? Sinar. Li annahu hilyatul mukmin, karena itu merupakan perhiasan orang mukmin. Wazinatu, dan perhiasan bodoh yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Wal ghurrah wa tahjil, ghurrah dan tahjil min khasaisil ummah al Muhammadiyah, termasuk kekhususan umat Muhammad. Jadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad, udu organisasi Muhammadiyah itu, tapi umat Muhammadiyah. Bi khilafil wudu, berbeda dengan wudu, falaisa min khasaisiha, tidaklah termasuk dari kekhususan umat Muhammadiyah. Niku fikul hadis. Jadi awake dhewe nek iso kok nyempurnake wudu niku men sampeyan cahayane mencorong tenan.
Santuy. Kalau sing duwe wudu mate kan jeneng tok ora. Ning kene keterangane bi khilafil wudu falaysa min khasaisiha. Tidak termasuk kekhususan umat Nabi Muhammad. Ya umat liyane ya. Berarti Nabi sebelumnya wudu juga Tapi dhewe kan sing merupakan hilyatul mukmin wa zinatuhu yaumil qiyamah wal hurrah wa tahjil min khasaisilna. Hurrah wa tahjil itu termasuk khasaisil ummah al Muhammad. Ya somben khusus umat Nabi Muhammad itu ning dina kiamat itu mencorong. Ya, sebab mencorongnya mau wi nek umat Nabi Muhammad mergo wudu mau. Tapi nek umat liyane ning kene kan bi khilafil wudu. Nek wudu itu bukan kekhususan umat Nabi Muhammad dong. Umat liya tapi kan tidak dikasih keistimewaan mencorong gitu. Jadi umat Nabi Muhammad itu kayak keistimewaan dunia anu karo Gusti Allah karo Kanjeng Nabi terus yang akhirat dikai keistimewaan mencorong podo-podo wudune tapi nek umat Nabi Muhammad mencorong nek umat liyane orang mencorong nek umat Nabi Muhammad tuh etok-etok nglakonane kok sithik-sithik tok ya mencorong sithik Berat. ya mencorong tapi kan sithik Baterainya. nek ora mencorong blas engko malah padha karo umat liyane ya mencorong tapi kan sithik Kayak corong kayak Salahnya ciri. Corong tapi kan pilih. Gede mencorongnya ya gede. Terus buat anak pertengahan padang. Tapi sebelum cili om corong. Mohon iki terus ke al-hadisul hadi wa arbaun. Wa an Aisyah lan saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Qalat ngendika sapa Sayyidatina Aisyah. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yujibu nyenengake ing Kanjeng Nabi. Apa atayamun? Tayamun dhisike anggota kanan. Fitana ulihi ing dalem nganggo sandal. Ing dalem nganggo sandal Kanjeng Nabi wa tarajjulihi lan ing dalem apa jenenge jungkatan wa tuhurihi lan ing dalem sesuci fi sya'nihi lan ing dalem kondisi-kondisi Kanjeng Nabi kulihi ya sekabehane muttafaqun alaihi. Hadis nomor 41 ku nerangake nek Kanjeng Nabi ku seneng ngawali perkara sing apik-apik kelawan anggota sing tengen. Nek mlebu WC yo perkara sing ora apik termasuk ora apik iku kudune skill kiwa. Al makna al ijmali, makna secara global atau makna secara ringkas. Khairul mu'min man yuhibbu ma ahabballah wa rasuluh. Sebaik-baik orang mukmin adalah orang yang mencintai apa yang dicintai Allah dan Rasulnya. Wong mukmin sing apik, saapik-apike wong mukmin iku wong sing seneng karo perkara sing disenengi karo Gusti Allah lan perkara sing disenengi karo Rasulullah. Mulane Ahlussunnah wal Jamaah kaya awake dhewe iki seneng karo habaib. Maksudnya habaib keturunan Kanjeng Nabi mesti disenengi Kanjeng Nabi. Orang mungkin orang keturunan itu orang disenengi. Wa syarruhum man ta'ammada mukhalafatahuma fa'akala au syarba au tasalama bishimal biduni udri. Lah saelek-eleke wong iku wong sing sengaja nulayani karo perintah Gusti Allah lan perintah Kanjeng Nabi utawa nulayani sengaja nulayani apa sing didhawuhi karo Gusti Allah didhawuhi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi seneng iki malah sengaja rasane. Ora pangklakon ya. Aku ngapura ning urung iso nglakoni beda meneh. Lha kok ora dicukur, ora didinu jenggote nang Kanjeng Nabi seneng. Ngapura nak sunah ya aku urung iso. Gatel rasane. Kanjeng Nabi dahar ngombe utawa penyerahan. Apa jenenge Kanjeng Nabi? Wong mau kuwi, wong-wong sing saruhum iku mana ngombe utawa apa jenenge serah terima
Terakhir motonya nyerah. Kita salam ada nggak? Pak Angka lah, Wasaroga. Keluarga sini salam. Hah? Agen gua salam. Berarti orang notak biasanya nek awal kuwi fi'il mudhari atau biasanya fi'il mudhari. Nek awalnya fi'il madhi atau fi'il madhi. Longko banget ono awal kok fi'il madhi, gurine kok fi'il mudhari. Tapi bingung iki kok tasalaman. Nek salimah ya bener. Berarti salaman. Ini menghapus kita sing cetaknya keliru. Ya keliru ya. Berarti wong sing sak elek-eleke manungsa mau kuwi mangan ngombe utawa salaman ki nganggo tangan kiwa. Tanpa ada uzur. Laqad kana Rasul yasurruhu dan sungguh Rasul itu senang wa yujibu dan beliau senang yujibu apa jenenge mengejabkan. Ya senang maksudnya. Ta'at syai' bil yamin. Memberikan sesuatu iki penerimaan sesuatu pokoknya sang memberi karo tangan. Watak timuha dan mendahulukan yang kanan alal yasar mengakhirkan yang sebelah kiri fi jami'i halati takrim di seluruh semua kondisi-kondisi kemuliaan atas yin dan berapa jenis berhias tafaulan ayakuna fa'iluhu apa tafaulan mana nih abu tafaul itu mana ngarap apa Harap-harap apa? Ayakun fa'ilu mudah tafaulan ngarap-ngarap api. Semoga orang yang melakukan min ashabil maimanah. Min ashabil maimanah termasuk orang yang tergolong orang ashabul maimanah. Ashabul maimanah kan orang ahli surga. Wastasna Rasul mengistisnakan, mengecualikan Al-Amin, Rasul yang bisa dipercaya atau yang memiliki gelar Al-Amin, dukhulal khala, mengecualikan masuk ke kamar mandi atau WC lah. Likhissatihi karena kotornya, wal khuruji minal masjid dan keluar dari masjid, likhissati syari' karena apa jenenge? Ya, anggapan syari' kotor, wasyar fil masjid dan mulianya masjid. Itu syariat menganggap orang yang keluar dari masjid itu hal yang tidak bagus. Iki apa ki? Wal khuruj minal masjid. Iki sate syarek masuk fil masjid bandingane jalan karo. Oh, wis syariat masjid itu. Waduh. Masjid nganu. Jalan berarti jalan raya. Lekhisatul karena kotornya jalan raya, wasyarofil masjid dan mulianya masjid. Foto-foto syariah maknanya beda. Jadi jalan raya yang disyariat. Fa fi hatainil halatani di dalam kedua kondisi ini Kanjeng Nabi taqaddamal yusra 'alal yumna, mendahulukan apa? Sebelah kiri dan mengakhirkan sebelah kanan. Wa kadzalika inda nas'inal. Begitu juga ketika Nabi melepas sandal, wa hamliha dan membawa sandal. Nanti nang gawe sebelah ini, nggo sepatu teneng sebelah kanan. Siki. Niku makna ijmali. Assalamualaikum apa? Assalamualaikum. Penyerahan. Malah nek kula sebelum assalamualaikum. Heeh. Dah, bahasa yang nguli kok ana keterangane Taat to. Nah, taat isek bil yamin. Otak bima ya. Ngene apa Pak Bos? Salaman. Ya penyerahan ini. Penyerahan apa jenenge? Salaman. Ya menek nek kacang dalanan ke anu guru kan salaman kan karo. Harus ikal. Ono apa? Ana salaman harus ikal. Salaman ya kata
Saat malamnya kok kita sering ngambil kata-kata musafah. Musafah. Ya, mungkin tasalama penyerahan, menyerahkan, serah terima. Ning ku asli ana tae tulisane. Ya kitab siji diroyok kitab loro kan nek mun aku sing kan. Nah, panut mengaku berarti tambah tahu tasalama penyerahan. Lo tak main aman, lo virus lo tidak salah. Main aman. Fikul hadis, pemahaman sange hadis ini. Pemahaman dari hadis al-awal istihbabul bada'ah. Disunahkan memulai sesuatu bil yamin dengan kanan, dengan buku tangan sebelah kanan. Fikul lima kana mim babit tazayyun. Di setiap sesuatu yang termasuk hal-hal yang termasuk berhias, wa takrim dan sesuatu yang dimuliakan, iktidaan bi Rasul karena mengikuti pada Rasul Al-Karim. Asal yang kedua istihbabut tayassur, disunahkan memulai dengan anggota yang kiri. Halat ad-dukhulil khala, ketika masuk di WC. Wa halat al-khuruj minal masjid, dan ketika keluar dari masjid. Diambil pemahaman saking hadis Aisyah lalu niku sing pertama disunahkan memulai sesuatu dengan sebelah kanan, buku tangan kanan, buku sebelah kanan, selama hal itu termasuk yang dimuliakan dan termasuk yang berhias-hias berkait-kait sing api-api. Nek sing elek nganggone sing kiwa kaya mlebu WC karo metu saka masjid. Ayo. Dalile wong sing takbir ini berarti ya alasannya hadis ini berarti. Alasannya hadis itu. Nah, kan soal sering janggal kok. Sekali pertama. Ya, aku gitu nih. Alasannya tadi sing kan alasannya hadis ini. Kalau sing bisa kita anten. Tapi ning kono aku tahu krungu keterangan iku perkara-perkara memang sing iso didhisikke siji karo siji. Nek sing kudu bareng ya ora iso. Sing kudu bareng ki ora iso. Iki sing mari aku dhewe kan ora pertama takbir Allah. Nyerat banyu ireng saka tangan dhisik ya. Sing liwat. Asane ora tau krungu. Mbasuh muka masuk sinten sik anu. Takbir sinten sik Allah Akbar. Allah mergo iki kudune kan dhuwur mubeng. Pisan wae aja penekeh-ekeh. Nek ngandeni. Nah aku ora tau ngono. Ana kok parane mentok tujuh setan. Yes, monggo. Mungkin ana dalil dhewe. Lho, sing kanggo wong ideal ngerti hukume. wong apa? Kidal. Maksudnya kan kewaliane kuwi. Mangane kiwa. Iku ditahu Ono kuwi wong berkebutuhan khusus. Tapi nek mung mbasuh ya iso sing tangan dhisik lah. mangane anu ideal. Itu nek nggon pas masalah makam ya dhek mungkin mengkara wis kulino wong ngono Pak. Iya. Wis kadung tercetak kita sing tengah diurai sama lah. Sunah ora apa-apa ki wis. Ora bisa. Sunah. Ya kok hadis yang paling bener apal. Biasanya Kan nanti kan tahun terakhir apa kan itu nunggu tahun terakhir. Jadi ana sing muni wah kok bener saged. Lah terusane ora apal. sekarang nama ini. Jadi ini ya kajian ini juga. Bila terus pelajaran. Tapi sering ada hadis itu Kanjeng Nabi ada satu kondisi dengan kondisi yang lain berbeda. Ketoknya bertentangan. Pernah Sayyidina
Abdullah bin Umar niku wong sing senenge karo Kanjeng Nabi tenanan, pengen tiru karo Kanjeng Nabi tenan. Dijak lelungan karo Kanjeng Nabi. Pernah meriwayatkan satu hadis. Itu pas di satu tempat Kanjeng Nabi itu amit-amit pengen buang air kecil dalam satu tempat ini memang tidak memungkinkan untuk duduk di jongkok. Kanjeng Nabi dengan berdiri buang air kecil. Nah, Abdullah bin Umar itu ngriwayati hadis itu disunahne karo Sayyidatina Aisyah. Ngawur. Bahasane wong saiki ngawur. Nabi ra pernah perkara ngono iku. Kanjeng Nabi aku sing weruh langsung bahasane ngono karo aku sing weruh langsung. Kanjeng Nabi selalu jongkok ketika buang air kecil. Nah, itu sendiri. Jadi kadang hadis itu di tempat-tempat yang memungkinkan silahkan, di tempat-tempat yang tidak memungkinkan repot takmir masjid. Ya orang mesti desain kon ngatur kok, anjing pun dua tok nang repot. Desaine ngatur. Berarti yo nganggo dalil sing kuwi sing siji. Iku koyo-koyo hadisnya bertentangan, tapi memang satu kondisi yang berbeda, harus berbeda. Jadi desainnya sing sama. Lagi ora. Ono hadis sing siji tak mire yen duwe dalil hadis ngono. Ada alasan untuk pas kuwi nek misalnya desain kan baiknya kan akeh lewat pas aku penak meneh nak nyalahke iki. Tapi nek dong nganggokan wis salah. Nganggokan wis salah. Sekali dino. Terus pada suatu saat itu Kanjeng Nabi nyonton nek ngunjuk iku enggak. Tapi Kanjeng Nabi ku pernah minum air zam-zam itu sambil berdiri. Riwayatannya rame, ngene. Ternyata memang nek cara pengertian, nek cara keterangan Gus Bagama, Kanjeng Nabi itu fleksibel keluar itu tidak harus mumpung ini. Tidak. Nah, nek ahli hadis dia berfatwa tanpa dia memiliki keilmuan tentang masalah oke ijtihad wah repot. Oke, apa meneh kok apale hadise telu tok repot. Lawatan bintang waduh repot. Apa mudah wah hadis ribuan hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari satu kitab saja itu ribuan. Ya Imam Muslim apa meneh kok sampai kutubutis pirang-pirang hadis ini. Ya yang dikoreksi biasanya kalau mukhrijul hadis itu kan dari segi sanad. Terus yang ono ilmu tersendiri untuk mendeteksi mata. Cara wong nandini gampang awake dhewe Imam Abu Hamid Al-Ghazali itu ono hadis ini sanadnya tidak memenuhi syarat sahih. Matane dihambung karo Imam Al-Ghazali wahyi pendidikan Kanjeng Nabi. Nah, cara pas Pak Susanto ngomong menyandarkan ning aku, gambur abape kok ambune pengu berarti dudu. Contoh. Bila sing iso. Ora iso. Berarti biar meriwayati hadis zaman Nabi akan muftine Pak terusane. Kanjeng Nabi langsung muftine Kanjeng Nabi. Ketika Nabi masih hidup, sentral keputusan hukum ning Kanjeng Nabi. Ya misalnya kalau jarane Kanjeng Nabi kencing berdiri misalnya langsung dukani Siti Aisyah. Nah, itu Abdullah bin Umar meriwayatkan. Nah, periwayatan hadis itu terjadi kan setelah Kanjeng Nabi sedo. Seringnya setelah Kanjeng Nabi. Bahkan pertama kali apa jenenge nalikane Kanjeng Nabi itu dilarang pakai hadis-hadis ini. Kenapa terjadi perbedaan ulama masalah hadis? Masalahnya biar aslinya dilarang. Menulis hadis itu dilarang. Hadis tidak boleh ditulis zaman semono ini. Zaman Kanjeng Nabi juga. Wah, zaman Kanjeng Nabi juga ora oleh ditulis. Sing oleh ditulis Quran. Karena tapi apalan dah. Ya apalan, tapi apalan. Mulane perawi-perawi hadis itu mereka gampangannya kan muncul setelah itu, setelah Quran sudah dibukukan terus kan banyak khilafiyah akhirnya muncul. Nah, karena itu kan iki sekong sapa sing ngriwati sapa? Ya wong iki gaweane iki kok ngene kan teliti. Menurut paling teliti dalam masalah periwayatan hadis kan Imam Bukhari. Bukhari dari gurunya gaweane pernah Imam Bukhari kan pindah
ana guru wae apal hadis saya bukan puarane rampung ngalih meneh ning guru wae rampung meneh ngalih meneh. Salah satu kesempatan Imam Bukhari pernah berguru kepada seseorang itu dek iki wong halus jan iki halus. Ketika musim kemarau dek duwe ternak unta. Nah untane ra gelem mangan nek ora sukute ijo. Sukute wis garing golek suket kangelan. Iki nek tak dibiarke iso mati untane. Akhirnya dikai apa jenenge batu hijau, batu permata hijau. Kita kene ngono. Kuwi wis mulai hijau kabeh. Hijau kabeh. Lah Imam Bukhari ngerti persis kok ngono. Ora hadise ora diriwayati karo Imam Bukhari. Karo kewan iki gelem ngapusi apa meneh karo manusa. Bahasane ngono iku. Bahasane. Ora masuk. Ora masuk. Ora masuk kriteria. Ora sebenarnya masuk. Lah Imam Bukhari kok hidup masa saiki ora ono sing ngerti percaya beliau Imam Bukhari. Yes, masih gaweane iki ngono jarene iki jarene ya. Es. Masuk ora. Harus jelas. Imam Bukhari saking selektifnya. Tapi imam yang lain mungkin ya di bawah Imam Bukhari. Kadang menurut Imam Bukhari tidak sahih, menurut Imam Muslim sahih. Menurut Bukhari atau Muslim sahih, menurut ulama yang lain Abu Dawud atau Nasai malah sahih. Mulane hadis susah kena akeh hadis. Perbendaraan mulane kok jadi mustahil itu harus hafal ribuan hadis. Wah, hadis kudune hafal ngono. Lah nek sing jarene apal hadis 40 mlebu surga ngono kuwi. Iku ana dhewe dalil. Urusane kan mlebu surga. Oh. Man qala la ilaha illallah ya. Siapa yang melafadzkan la ilaha illallah fi dakhalal jannah. Gurine ana terusane. Wa in zana wa in sarqa lan cara Gus Baru. Sekalipun zina sekalipun maling. Karena kebenaran yang hakiki tidak bisa dibatalkan dengan maksiat. Nah, wis wong lakoni Gusti Allah kuwi pangeran pangeran saliyane Gusti Allah. Mlebu surga, mlebu gaweane priye wis mlebu surga. Urusan mlebu kapan yo ora ngerti. Kapan lho ben. Wis penting kan mlebu. Nimbang ora. Terkait kalau bapak yang kalau saya jalan janggal sering lakoni sering bingung ya. Aku bab rokok. Rokoknya kalau sering bingung kadang tak kadang Pak mulai tangan kok nyata mekel. Tak tahan di kok bahasa Arab itu kan sarap. Kayak ya terus tak jagal. Nek rokoknya api tangan bukan. Nah, ngerokok. Nek api rokok nek ojo juga api rokok lagi. Tapi penake tangan kiwa, tapi ojo diniati anut Kanjeng Nabi. Penak iki malah. Yang keras kan. Betul. Bukan kontrol. Sak sing tak yakin makro. Baru kan ora pakai api berarti mantap lu sok sering kipo. Iki kok. Temen apa enak iki. Nah, aku perwimanan. Nek soalnya rada bingung. Mangan pete barang iku makruh, tapi aku yo nganggo tangan temen. Tapi aku ora tak sandarke marang Kanjeng Nabi. Mangan bawang barang iku perkara-perkara sing mambu, sing ora enak yo mambune. Dikanan iki makruh. Kelas wong bisa yang mau ya bisa. Lah, kelas wong desa. Berapa tinggi-tinggi. Nah, Berarti kan pokoknya apa horizon. jawaban dari bos iki. Berarti nek kono nek apa berarti kita kan Amik kabeh. Hukum nek ning usul fikih jare Gus Bakar tidak hukum makruh. ada jare-jare ora sopo. Sementara kalau maksiat itu wajib, ya untuk wajib. Jadi kan maksiat. Wajib itu. Tapi pas nasi yang mau sunat. Oh, terus ke siji meneh ya wis. Al hadis susan wal arba'un. Ai hadis kang nomor 42 wa an Abi Hurairah. Lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ndika sapa Abu Hurairah qala wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza tawaddotum nalikane wudu sapa sira kabeh fabda'u mongko mulai sapa sira kabeh bima yaminikum kelawan anggota tangan sira kabeh. Akhraja wis ngetokake hingga hadis sapa al-arba'ah Imam Arba'ah wa sahhaha wis anggap sahih wa hadis sapa Ibnu Huzaimah.
Hadis 42 niku nerangake Kanjeng Nabi tau ngendika nek kowe wudu kan termasuk perkara sing mulya sing apik. Iku kon mulai nganggo anggota sing tangan. Al-makna al-ijmali, makna secara ringkas hadal hadis yasmulu al-amra bi istihbabi taqdimil. Hadis ini memuat perintah kesunahan mendahulukan anggota kanan ala shimal, mengakhirkan anggota kiri fil wudu, dalam wudu. Lisyafiha, karena mulianya wudu, walid tafa'uli, ngarep-ngarep mau gawe sing apik, bi ayakuna yen ta ono sapa bi ayakuna dengan agar supaya fa'ilu dzalik, pelaku hal tersebut min ahlil yamin, termasuk golongan ahli yamin. Wa taqidan lil ahadits, dan menjadi penguat untuk hadis-hadis as-sabiqah yang telah dahulu, allati nasat al af'ali, yang telah menjelaskan tentang perbuatan-perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu makna ijma. Fiqhul hadis, pemahaman hadis di atas, istihbab taqdimil yamin, disunahkan mendahulukan yang kanan, al-shimal, mengakhirkan yang kiri, fil wudu, dalam wudu, inda ghasliyatin. Ini dijelaskan ketika membasuh kedua tangan. Warijlan, berarti muka ora termasuk. Warijlan, dan kedua kaki. Wa mislahu at-tayammum, dan sebagaimana disunahkan mendahulukan yang kanan itu dalam masalah ketika tayamum, wal ghusl, dan mandi. Wal amru lil istihbab, adapun perintah di situ, perintah al-amr, nah aslinya al-amru yadullu ala wujub ila madalla dalilu ala khilafihi. Perintah itu pada dasarnya adalah sesuatu yang menunjukkan kewajiban, kecuali ada dalil yang menunjukkan itu tidak wajib. Lil istihbab, karena ada riwayat lain 5. Nah, ini mulanya mesti ono ada alasan lain atau ada periwayatan lain. 5 rawahu ad-Daruqutni, karena ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Daruqutni an Ali, dari sahabat Ali radhiyallahu anhu, annahu qala, bahwasanya sahabat Ali bersabda, la ubali bi yamini bada'tu am bisimali idza akmaltu al-wudu. Saya tidak peduli apakah aku memulai dengan sebelah kanan ataupun sebelah kiri ketika aku menyempurnakan wudu. Jadi ada periwayatan dari sahabat Ali radhiyallahu anhu, kata-kata la ubali bi yamini bada'tu am bisimali idza akmaltu wudu. Yani al-amr di dalam hadis tadi tidak menunjukkan wajib, tapi menunjukkan istihbab, hanya kesunahan. Nah aslinya ya perintah itu wujud. Nah, cara kaidah wong Arab, nek wong jenenge perintah itu wujud. Masa iki ora ngerti kaidah luwih Arab. Sok dadi mufti ngene-ngene yang sejuta saya. Meniku Allahu a'lam bishawab. Soal semuanya 40. Ini saya kenapa dengan secara umum. Bisa lihat caranya, Bos. Itu isu jam 10 lah. Jam ini